Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh, sesepuh ingkang kula hormati, Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin wonten ing dalu punika kula njenengan sedaya saged sesarengan dumugi wonten ing menika majelis kangge ningkataken iman lan takwa kula panjenengan sedaya. Amargi Nabi dawuhaken imanul mukmini yazidu kulla yaumin malam yakul haroman. Nabi dawuhaken imanul mukmini utawi imani wong mukmin iku yazidu tambah-tambah apa imanul mukmin kulla yaumin ing dalam saben sedinane. Dados imane wong mukmin punika ngerdina saya apik, saya apik, saya kuat, saya kuat. Tapi enten keterangane wonten ing mriku malam yakul haroman. Malam yakul selagine ora mangan saka mukmin haroman ing perkara sing haram. Mila kula njenengan sedaya ngaji niki dalam rangka dandani hati, dandani akhlak, kersane kula njenengan sedaya imani saya tambah, saya tambah. Minimal ora mangan barang sing haram. Mergo wong niku nak wani mangan barang sing haram, imane mangke nggih saya mungkret, saya mungkret, saya mungkret. Suwe-suwe nggih mati imani. Wong niku nak wis mati imani ciri khase niku kendel ngapusi. Napa kendel ngapusi? Mergo ya wis ilang iman. Mila kanthi kegiatan mujadah menika kula njenengan sedaya donga dinunga mugi-mugi kanthi kula njenengan sedaya dari perkara sing haram imane saya tambah. Amin Allahumma. Dalu punika ugi sekaligus meringati Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika didhawuhaken wonten ing kene. Kitab Hibah punika falam mastadda biha talqu bi inni rabbil khalqi wa dhaatil habibah sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiron hamidan ka'anahul badru fitana falamas tadan uling dalam semangsanya wis dadi berat wis dadi abad biha kelawan kumihi opo atau ku kuat kuat ini ku nopo bu kuat ini ku nopo do tau lahir iki ora tau ora ngerti mate. Kuat niku lara mergo arep nglahirke. Niku jenenge kuat. Nah, cara wong mlih niku anggere sing wedok wis kuat ngono iki terus sing lanang sing bingung. Terus opo-opo dibukai kabeh ngono kuwi. Kok ya tempil mengkurep ya dibuka. Wong wajan mengkurep dibuka. Wicik kurang-kurangnya sing wedok jimboke botol kon nyebul botol. Ceto barang buntet kon nyebul. Maksudnya ya ben kedene saya kuat. Ya kurang-kurangnya iki ya sak anane sing mengkurep dibukai kabeh. Niku mboten berarti wong kuna niku ora mudeng. Sing asli ya padha wong sakniki niku. Namung bukake beda. Nak wong biyen punika buka kendil, buka wajan, buka cerek, ngoten. Nah sak
guna kuat gone-gone bidan gone-gone rumah bersalin yo buka bidan yo niki buka siji buka telu ngoten nggih nek biyen buka kendil saiki buka telu ambien buka wajan saiki malah buka pitu ngoten nggih padha mbukake ngoten nggih yo cuma niku nek wong biyen iki kok rumang saku kok yo nglairke kok gamping-gamping lah iya lah wong sing lanang marani dukun bayi dukune urung teko we bayine wis wis ning jogo mbuh nasani iki kete kok wangi-wangi ngono ya nggih kok wong darius buka pitu buka wolu ngono ki ngeden iku ya ngono ki ya blas ora metu-metu kadang bidane malah sing jerit-jerit kok bu sing ngeden ngarep bu aja sing nguri malah sing bocor sing lan Nabi Muhammad punika nalika ibuke sampun ngeden ajeng lahirake punika ternyata napa wadhoat lahirake sapa ummuhu bu ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir sajidan halih wis sujud dados Nabi punika hebat baru lahir sampun iso sujud anak kula njenengan sih iso sujud ngenteni kapan kira kula kuwi ampun TK menawa lagi mulai iso sujud lho Nabi luar biasa psikomotoriknya Nabi hebat secara fisik Nabi niku lahir dicriyosaken lagi umur 4 sasi niku pun saged mlaku patang sasi kok iso mlaku lho ya mboten umum to ya. Kene paling cuwet niku ya 8 sasi sanyang sasi niku wis ladang hitungane ya. Iye, ngono kadung sing mlaku pakne malah. Ono Pak, patang sasi wis berangkang, ya berangkang iki ya. Malah pakne. Menika lahir kok sajidan kalih pun sujud, wis sujud badane lho. Sujud saestu. Lah mulane Nabi le dawuhke napa? Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zamin. Umirtu awake biyen mulo wis diperintah sapa ingsun an asjuda ing yen to sujud sapa ingsun ala sab'ati a'zamin ing ngatasé 7 kira-kira balung. Mulane kula jenengan sedaya sing tenanan nak babakan sujud wong Nabi niku awake lahir pun sujud. Lah Nabi ngimutke sujud sing sempurna punika kudune 7 balung. Nomor setunggal punika batuk. Dados sing digawe sujud niku batuk. Lah dene irung iki sunah ben sempurna irunge melu ditempelke. Tapi umpama wong sujud kok namung batuk tok wonten niku malah sah. Tapi umpama dodo sampean sujud kok malah irunge tok ngono kuwi ya malah mboten sah. Sujud kok namung irunge tok napa mboten kaya manuk notol wae. Notol. Niki. Lah sing perlu kula ilike niki. Kula jenengan sedaya menawi sujud punika batuke kudu nempel teng kanggonan sujud langsung. Mboten pareng dialing-alingi. Misale kados kula ngeten iki sing seneng nganggo picis misale. Umpama ana sing seneng gaya sujud picise didengklangke ngaten iki tembunung ngaten iki ya tenangno wae tapi nek sujud kudu dibuka mboten pareng kula njenengan sujud kok picise ngene iki mengko sing sujud ora batuke tapi picise ibu-ibu mbak-mbak nggih ngoten sing nggih seneng-senenge nek nggo kudung kuwi saiki kan enten model karepe ana talini napa niku sing segitiga apa niku lha niku nutupi batuke lha niku yo tenan-tenan wae dewe gaya ngono kuwi yo lha nek wayahe salat yo kudu dijembarke niku lha niku nomor setunggal batuk sing nomor kalih kalih tiga punika telapak tangan niki berarti loro telu niki telapak tangan sing dadi masalah kula njenengan sedaya sing kudu disadari nalikane sujud niki jari tangan diadepke ning kiblat dadi kula njenengan nak sujud niku catatan mriki nggih diadepke mriku cara mriki nggih ngeten mboten pareng ditekuk ngeten nak ditekuk kuwi mengko berarti sing madhep maring kiblat
ben namung otake namung gegeri tekan sirahe tapi bijine ora madhep kiblat. Hormat lho ana malah model sujud iku ngepel ngeten. Lah rumah saya karep kos apa kok pikir. Tak sujud ampun ngepel jarine niki diluruske ngeten iki ben madhep maring kiblat. Lah gunane pundi? Kira-kira sak ngisore pundak yo dikira-kira mawon. Ora sak mang dilok ngoten iku yo ora usah. Wis namung kira-kira kuwi pundakku ning sekitar kono berarti iki telapak tanganku ning isore posisine diadepke teng kiblat. Mboten pareng dibegarke menengen mengiwo, mboten pareng dilebetke. Iki mengko ora melu madhep maring kiblat. Dados sik jarine niki diadepke maring kiblat. Sing dadekke maring kiblat malih napa? Awit mulai dengkul kalih kalian ngantos dumugi iki garse kula jenengan sedaya. Mulane nalikane kula jenengan sedaya niki wis 1 2 3 dengkul 4 5. Lah sing 6 itu pundi? Niku jari kaki. Driji sikil iku nggih dipancake, dipadalke ben melu madhep kiblat. Cuma ini ngoten. Sujud niku awet mulai balung sirah sak pembuli tekan geger diadepke kiblat, jari tangan loro diadepke kiblat. Garis niki nggih madhep maring kiblat nganti jendhek sikil niku ya jari-jari kaki ya kudu madhep maring kiblat. Ngoten. Kersane napa? Kersane napa kemawon balung-balung niki benjing dadi seksine kula jenengan sedaya nalikane sowan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mergo sujud punika termasuk saat mustajabah. Nah, pertemuan kula wingi kula nerangke soal udan niku saat mustajabah, sakniki wonten malih sujud niku saat mustajabah. Wayah sujud niku nak digawe donga mandi. Saya kula jenengan sedaya sering menyia-nyiakannya. Wayah salat sujude ndak buat terang cetul cetul. Mulane Nabi le moyoki kula jenengan sedaya niku jarene nakara kanuk rotil hurobi. Sujud to kaya manuk gagak notol. Buat teri ora gena sujude sing suwe lah suwe waktu ni boten dawa awake mergo kadang ngeten sing salah paham tatmilu sujud makane kan jarine disunahke kon tatmilu sujud sujude sing dawa niku boten awake tapi waktu ni lah sakniki kan enten model niku sujud kaya wong dilosor lho sirahe waduh isi kurang lego tangane dilenehke ora. Lha kuwi sing jenenge sing dawa awake. Kula jenengan sedaya nek sujud mboten sing dawa awake tapi sing dawa wektune. Wektune sing dawa. Mergane napa? Sujud niku saat mustajabah. Pas sujud nek gawe donga mandi. Lah kok iso mandi nggih? Wong kula jenengan sedaya punika nek mos wonten kene hadis akrabu ma yakunu abdu min admin rabbihi wa huwa fi sujud. Posisi hamba paling dekat dengan Tuhannya adalah ketika dia sedang sujud. Akrabu ma yakunu abdu inda rabbihi wa huwa fi sujud. Kawula niku paling cedhak marang Gusti Allah ya ketika dia posisi lagi sujud. Wong nak sujud niku catet dumateng Gusti Allah. Wong kula jenengan sedaya niki sing dadi kebanggaan niku kan rai nggih Bu nggih. Jenengan kira-kira niku gawe rumah terai telase sesasi pinten Bu niku kira-kira. Ragate kathah nggih Bu nggih. Wah, sing diragati yo rai terus nggih. Wedaan yo rai, kincunan yo rai, facial yo rai. Nggih ngoten nggih. Wonten nganti tuku bengkowan ora dipangan ya namung digawe mopo rai kurang-kurangin ndok niku lho ora didadiar gawe masker rai kurang-kurangi ya timun iki lho ora digawe lotekan kok malah direstipi sik
wis kutuk-kutuk kene rai songo suwenenge ning rumah rai padahal mengko nak sujud rai iki ora ana regane Bu ya Gusti kuwi rai iki namung dipetelke cendhi padha mbek dengkul padha mbek telapak sikil isi mending bokonge malah ketengkrong dhuwur nggih to padahal iki bokong ora tau difeselke lho Pak. Itu ibu-ibu udah durung tahu yang salah vessel bokong udah dari nanti ya durung tahu kalau bokongnya yang terimbatin biasa kurang tahu saya durusi isi terus ya rai terus bangunnya bapak-bapak kita ada yang ngono kok yang digul-gul ke ya rai ini aku kita ngomong kok sembarangan ya rai itu harap kok ke ngendi ya sampe takut rai itu kok ke ngendi ya dia itu ngono rai ku kok ini pinter, kau ini seneng be anak wong kae. Rai ini pakmu arep kok e. Lho kok bangganan kok jenengan be rai. Wong rai kok ini kok e telapak sikil niku to. Wong nak sujud ya dikeke panggonan rata karo telapak sikil. Sing dadi kebanggaan yang kula jenengan seneng sujud ning nggone kehidupan iki sujud ora ana ajine. Mulane kula jenengan sedaya sujud niku sah mustajabah. Nak gawe ndonga mandi. Lah nek kula jenengan sedaya posisi salat ijeng ngaten ngeten iki yo sak kusuk-kusuk wong kusuk keto yo tetep rapat tak iso kusuk kok. Lho mbah jenengan niku nak kula mboten patos kusuk kok. Lho nek awal-awal yo tak peteng-peteng iki. Lho paling alas 1% sampai 2% ngono iki yo. Mangko nyawang ning gone tenduk niku iso mikir kowe kok tulisan donga awet Ramadan cek dijandal kene iki. Mangko wayahe rukuk ngono ya kadang ya kok bendelok sajadah. Lha iki wis pirang minggu ra dikumbang ngoten iki mikir. Mangke tutuke jenengan ngoten niku tutuke lungguh sujud antara jut loro ra nggih delok. Delok nek sampeyan mungkin sing dadi makmum ya delok ngarepan ngoten niku. Iki ruko iku anyir tuku ndi ngoten lho. Iki kadang malah sing arep nggo batik kuwi ditok dideloki iki gambare apik men ngoten kuwi deloki mawon. Mulane kula njenengan sedaya ngantos dieleke menawi salat yen saged nganggo pakaian sing putih. Nek ora putih minimal ya sing polos ben mboten ganggu sak mburine. Mergo kula njenengan sedaya gampang keganggu. Nggih, kula jelasen iki selagi mripat ijeng melek kuwi ra ketan ora diunekke nggo cangkem, iki yo gur weruh tulisan apa-apa yo diwaca. Ha saiki yo kula ngelingan iki pun duwenu niku critanipun sering kula critakake. Niki kejadian mungkin pun 12 tahun yang lalu mungkin. Kula niku jumatan wonten ngene Baitur Rahman kadhe simpang 5 niku to. Akon lewat mall-mall dodol kaos sing tulisane njelgit-njelgit ngoten niku. Kula kelingan mawon tekan sak niki yo. Harus sak usuk-usuke tak dinuk-dikluke. Awak e tahiyat ngene kok ning arepe kula niku tanom nggowo kaos tulisane nyongak. Pripun tulisane? Sebodoh-bodohnya orang bodoh masih lebih bodoh orang yang membaca tulisan ini. Ya aku ning gurine kan yo rumangsa digodhog-godhog iki yo. Boyo kaos-kaos ngono kuwi kok aja digo salat ganggu sing ngurine. Apa meneh kaos partai digo salat. Mesake sing salat ning ngurinan. Tapi itu di menawi kula jenengan sedaya dalam posisi sujud. Jenengan posisi sujud arep ndelok apa? Wong melek yo ora weruh apa? Apa ini? Melek menelengo yo ora weruh apa? Apa? Malah kuwi mengko dados kebiasaan. Lho dikon merem ora. Biasane otomatis merem karepe dhewe. Mergo dinak kelibu. Nah iki karpete ngene rada bul ngono kok mlebu dhewe iki. Kabeh. Iki khusus. Dan itu mulanya kalau jenengan sedaya posisi sujud posisi yang paling bagus untuk berdoa kalau jenengan kadang malah boten dungone malah mengko nawis bar sholat akhirnya saah mustajabah sering terlewatkan mong niki kalau pesen nah sampai narik sujud yang suwi ya nak sholat dewi sholat sunah mboten niko sujud to sing suwi nak imani yo jo
imammu sujud suwi lha kowe iku makmume wong sakit lho wis diangkat burung puasa makmume arep gure bali nang sirah jebul imammu urung lha makmume kan iso kuatir apa kuping kok terus weteng kok ora lek apa abang yang diangkat jebul imammu ijek sujud iku jenenge imam ngaco jadi yo nak aji ngoten yo nak pas salat pian mbak nak salat kanggo wong akeh yo kaya umume ayukum amanasa falujiz kula jenengan sing nak dadi imam imam wong akeh yo digawe sing lumrah sing wajar nak cepet yo aja kecepetan nak suwi lamban yo aja terlalu lamban yo digawe sing pas pas-pasan ngoten nggih Pak Pol ngoten. Lah sing perlu kula ngoten malih ibu-ibu. Ibu-ibu niki tasih kathah ingkang kula njenengan sedaya dilengi nalikane salat sakpunika kan meh rongga sing nggunakake rukuk jaman kuno. Rukuk jaman kuno sing kaya wekesper ngoten niku lho. Awak mulai sirah 12 tekan isor. Saiki dadi jiwa sing mboten ngoten. Alhamdulillah wah ben. Tapi ketoke wong ngantenane arep mahar kok rukuk kaya ngono ora kanggu gitu. Sakniki sing kathah rukuk-rukuk sing praktis potongan ketokan ana nduren ana isoran. Kula mboten badhe nglarang sing gunakake. Nek sing gunakake sing ketokan ya monggo. Mung kula ngimutke sepisan kula njenengan sedaya nak iso ngono nak iso aja tuku sing tipis ngono kae. Lah saiki model wong rukuk sing digawe saka plastik lho parasit iki. Dadi anggere ana kipas mundur banter iki ora mundur-mundur. Banter ana kipas banter kok ngebyang-ngebyang ngebyang ngene iki njur mateh aurate tertinggal. Salat ka aurate ketok batalke salat. Sing nomor kali diperhatikan nomor setunggal nalikane takbir. Yo takbir ihram yo takbir ini kalau ibu-ibu sing nggawa rukuk ketokan, nah takbir kudu dijogo, kudu ning jerone. Ning jerone sing rukuk bagian atas. Dadi aja tiru-tiru kaya wong lanang terus ngene. Iki makin plorok. Terus malih sing nomor kalih malih nak wayahe donga kunut salat subuh aja diboblosne mentu. Nah, terus malah mentu nek kene lha iki rumangsane mujahadahan nasrokolan apa piye. Lah jenengan posisi salat niki aurat niki wonge wong wedok niki aurat. Mulane nalikane donga kunut ya tetep ning jerone rukuk ngeten aja ditokke. Tetep ning jerone. Karena saya metu mriki niki telapak bagian luar niki termasuk aurat. Sing mboten niku sing bagian dalam. Mulane sing rukuk jaman biyen kene ana cantolane. Nggih, ana saiki ora ana cantolane, mulane mlorat-mlorot. Lah sing nomor 3 sing ati-ati malih malih menawi sujud, ya iki maaf. Nek wis kaset yo wis sok aja dibaleni meneh. Napa niku? Sok sering ibu-ibu niku nak salat mergo rukuke ketokan, mengko wayah sujud dikrembiyake sisan terus gawe lemehan sujud. Niku berarti sujud ning pakeane piyambak. Sujud ning pakeane piyambak mboten sah. Sami kaya bapak-bapak sing nak Jumatan teko keri nek yo sok ana to nggih nak Jumatan teko keri. Ngenteni nak wis komat Allah layu ahli ora uman nggon lali ora sanusa jedah hari salate ning nggone papingan panas wahere salate bingung bakoke diselehke panas ora diselehke wong sujud wahere terus dilemehi tangane aku yo mboten sah sujud ning nggone tangane dhewe mboten pareng mboten sah. Ibu-ibu nggih mboten sujud ning rukuke dhewe niku sing dienggo mboten pareng. Lah nek sujud ning rukuk angsal-angsal nggih rukuke loro dadi
sing dinggo siji sing siji digelar lha kuwi pareng ngoten. Pareng ayo. Mulane kula jenengan sing sing ati-ati iki dalam rangka apa kula jenengan ngikuti ternyata dari puncak yang diharapkan kula jenengan secakep dumateng Allah Subhanahu wa taala punika nalikane kula jenengan sedaya sujud. Mila kula jenengan donga dinunga. Mungkin-mungkin sedaya jamaah ingkang dereng ngaji wonten ing majelis pikir ala ikhlas punika insyaallah saged sujud kanthi sae ditampi sujude min ahli jannah amin Allahumma amin. Salajengipun kula njenengan sedaya disuwangi ikhlase manah dumahaken ingkang sami titipake kok punika Ibu Sunardi binti Kasri Dadapan ugi anak Akbar Maulana bin Ahmad Ghazi Mangunharjo Atma Yusuf Wiyato Sendanggowo Al Ghazali Raja Santosa Sendanggowo mugi sedaya ingkang sami titip akekok ditambi akekoe dilancarke rezekine dihasilke sedaya maksudipun Al Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ugi sekaligus pengumuman bilih dan punika peringatan Maulid Nabi selapan ingkang badhe dugi nembe peringatan Khol Syahdul Qadir. Insyaallah selapan ingkang badhe dugi anggoten kelintu mangke dawuh wonten tanggal 18 Januari. Niku sarengan kali Khol Syahdul Qadir, momenipun berarti jenengan ingkang badhe titip sedekah saged diwujudaken ayam kampung. Mergo niku daging utawa lauk kesayangan Syahdul Qadir. Ini yang saya kalau saya berakan, moga kalau tidak sih mohon kepada Allah. Mugi-mugi kalau tidak sih tidak terus kisah dulu alat dunia untuk mugi akhirat. Amin Allahumma amin. Sesarangan kalian kalau Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana innaka jami'un nasi yaumil la raiba fi. Allah la yukhliful mi'ad. Rabbana innaka jami'un nasi yaumil la raiba fi. Allah la yukhliful mi'ad. Rabbana innaka jami'un nasi yaumil la raiba fi. Allah la yukhliful mi'ad. Rabbana innaka jami'un nasi yaumil la raiba fi. Allah la yukhliful mi'ad. Rabbana innaka jami'un nasi yaumil la raiba fi. Allah la yukhliful mi'ad. Ya Rabbal Alamin. Ya Muhawwil Al-Ahwal. Hawwil Ahwalana ila Ahsanil Ahwal. Ya Muhawwil Al-Ahwal. Hawwil Ahwalana ila Ahsanil Ahwal. Ya Muhawwil Al-Ahwal. Hawwil Ahwalana ila Ahsanil Ahwal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Salatan katrubian antara ta'una ya manidara tersanya bagun bayadun. Allahumma ya wani ya hamid ya muti ya ma'id ya rahmi ya wadud. Aminah bihalalikan haramika wa bifadlika man siwaka. Aminah bilhilmi wa jajinna bilhilmi wa akrimna bitakwa wa jamilna bil'afya. Allahumma fariqamana wa kshif hammana wa ahlilatana atakadati. La tumakini ladafina ya Allah wa la tusalitum alayna bikathrati ma'asyiatina wa dhunubina wa ufir dhunubana wa kafir sayyatina ya Allah ya Allah ya Hu ya Hu ya Hu ya man la ilaha illahu ya anta ya anta ya anta ya man la anta ila anta anta la mabiha wa ijina wa hawa ijiman hadara fi majlisina hadha fadli jami'a hawa ijina wa hawa ijimin hawa ijidin wa hawa ijidin ya wa hawa ijil akhirah fahakada masyidah ila maha wasadda tabbabal dana ya rabbal alamin tabbabal allahu minna wa minkum tabbabal ya karim aku lukuh lihada wa lafa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.